Danyo Gandanya sasmita jati sasmita mang siting demo Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu hayuwa sungkawing tias soleh ngarini ong Ki Harya Werkudara nadyan weruh yektining Pak ngapus tingkahing Kurawa Citra Yuwang suksma mangadi luwih muga payungana marang panjenenganing sun ora pangling panduluku iki kaya anakku parang Garuda si Samba Wisnubrata njanur gunung Kadingaren sowanmu ana pendhapa Dwarawati sarimbit kelawan Kakang Anoman Baya wigatining karsa mara gage matura kelawan pun Rama ngger cah bagus Samba saderengipun Kang Putra Samba ngaturaken wigatining karsa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dwarawati anakku bocah bagus iya wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Rama wae tanpa nana kulup Samba nun inggih non sampun kula tampi kula pundi handadosaken jejimat mangkota kula bocah bagus Samba gawe kaget beneh kelawan adat saben ing atase sowan Dwarawati wae kok sing nglarapke Kakang Anoman eneng apa Samba Purwa Madya Wasana
samendang datan karempit. Lamun ta wonten klenta-klentune ngatur kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami diweji. Prasajan Kang putra Parang Garuda pun Samba Wisnu Brata punika namung badhe nangisi paduka Kanjeng Rama. Sekawit kula sampun sowan wa ing Kendali Sada nanging awit egoh pratikelipun wa Anoman kula kinen matur piyambak wonten ngarsanipun Rama Diweji. Iya, mara gage matura Samba Kanjeng Rama. Kang putra Parang Garuda menika sampun ngancik dewasa. Sampun titi wancinipun kula menika Apalakrama. Mila saking menika duh Kanjeng Rama, dinten sakmangke sampun wonten wanodya gegantilaning manah. Keparenga Kanjeng Rama kersa ndodhok korinipun nginang jambe suruhipun. Hanglamaraken wanodya gegantilaning ati kagem Kang putra pun Samba. Ya jagat ya dewa ya Bathara, nggih. Pun Rama melu bungah, pun Rama melu seneng. Ya kaya ngono kuwi kekudangane wong tuwa. Lamun mancine Apalakrama enggal Apalakrama. Awit lamun jeneng sira Samba Palakrama ora wurunga bakal duweni putra kinarya nyambung sejarahmu, sejarah Dwarawati, sejarah Parang Garuda. Mara gage matura, putri ngendi sing dadi gegantilaning atimu Samba? Mboten asanes Putri Njodipati, putri pupon Paman Werkudara, nenggih Yayi Dewi Anantamati Kanjeng Rama. Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama. Ya jagat Dewa Bathara Wasisaning Bathara jagat Samba Wisnu Brata. Kula wonten dawuh, apa ora ana wanodya liya sing kok tresnani sak liyane si Anantawati? Apa jeneng sira ora kulak pawarta adol pangrungu? Lamun to si Anantawati kuwi wis dadi pacangane si Wilugangga anake Yayi Janaka. Inggih. Kula sampun mangertos Dewaji. Nanging naminipun mawon raos tresna. Jarene tresna niku kanugrahan saking Gusti ingkang Maha Agung. Yen manungsa nampa kanugrahan rasa tresna saka sing gawe urip, titah menika mboten saged selak. Titah menika mboten saged endo. Kula sampun mangertos bilih Anantawati menika pacanganipun Wilugangga. Pramila kula sowan jengandika Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika sampun kondhang titising Sang Hyang Wisnu. Tartamtu paduka Kanjeng Rama saged damel rekadaya supados wurung dedaupanipun Anantawati dalah si Wilugangga. Awit menapa? Sampun dados prasetyanipun Samba Wisnu Brata. Lamun Kang putra Samba wurung utawi batal dhaup kaliyan Yayi Anantawati, mboten wurunga kula entengaken pejah kula Rama Dewaji. Ngosik to ngosik. Lah kok cupet pikirmu Samba? Mila kula ngantos nyuwanaken dumateng paduka sinuwun. Awit sekawit sampun sowan dhateng Kendali Sada, matur dhateng kula nanging kula mboten saged mutusi perkawis menika. Mila sakwetahipun mangsa borong paduka Kanjeng Sinuwun Dwarawati ana tetembungan anak polah bapa kepradah.
Pancen bener Kakang Anoman, anak polah bobo kepradah nanging ditonton dhisik polahe anak mau kaya ngopo. Yen polahe anak gawe arum asmane wong tuwa wajib meradai. Ning yen polahe anak gawe kucem ora wurunga, wong tuwa ora bakal mangestoni sombo. Apa kowe ora duwe wanudya sing manjing ana rasamu sak liyane Anantawati? Mboten wonten Kanjeng Rama. Kados pundi Rama Dewaji saged minangkani panyuwunan kula menapa mboten? Ya, aku mung netepi tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama sing saguh nglamarake, nanging yen si Anantawati tetep pilih si Wilugangga piye Samba? Samba mboten badhe gelo. Ingkang baku Kanjeng Rama sampun ngupayakaken nglamar dhateng Jodipati. Ya, yen pancen kaya mangkono. Pun Rama dina iki kang bakal lumarap ana ing Jodipati, Kakang Anoman Yayi Setyaki lan Kakang Udawa. Kados pundi sinuwun? Kados pundi Koko Prabu? Wonten dawuh sinuwun. Wadyabala Ndwara mati dikepyake. Melu ana Jodipati, mbok menawa iki mengko ana bobol boroting perkara. Wadyabala Ndwarawati kang jumangkah lan kumerembyah. Ngestahaken dawuh sinuwun, mara diage budal dina iki. Umre kang bala lumares budal lempro wadya kuswa
Maju, maju. Yo yo yo. As. Oi. Andhedel gayuh gegono Risang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gungkang Rama namane wil katak sini dedagi troning ware ong baca gulam tanpa tuwa mino-mino dra dalagri mila gugu saben ari latala durung suwe anggonku lumaku saka Praja Negara Ngastina kepapak ana wanara kusika seta tegese ana kethek wulese putih ora pangling Hanoman ya senggana ya barisan segelar sepapan nitik saka genderane gendera abang ana ndase Banaspati kowe barisan Sata Kurawa ya pancen bener lumaku arep menyang endi arep tumuju marang kasatriyan Jodipati ya kuwi nglamar anak pupone si Werkudara kang sesilih Dewi Anantawati bakal kajatukrama kelawan Atmajendra negara Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara yen ngono padha piye Anoman lakune barisan Dwarawati uga bakal ngener ana kasatriyan Jodipati ya kuwi bakal nglamar si Anantawati kanggo srana apala kramane Atmajendra Dwarawati ya kuwi Raden Samba Wisnu Brata ora kena Anantawati kudu dadi garwane Atmajendra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara padha-padha durung ditampane aja dadi klilip kowe sing dadi klilip kowe sing dadi klilip kowe sing nyerimpeti apa sing dadi niat kang sarta tekate wong negara Ngastina ayo Anoman kang sarta barisan Dwarawati baliya ana negaramu Dwarawati yen ora gelem bali malah nekat arepe bacot ana ing kasatriyan Jodipati bakal tak rampungi barisan Dwarawati edan-edanan sugih kendel bondo manik ngajak nantang perkara luwih becik kuwi mundur luwih dhisik ketimbang ketandangan karo Anoman legan golek tomoan bubunuk golek pacangan marangi tatal rajamu lena pangindamu tebiadat amleng sati kamu dotakon dosa Anoman Hanoman malumpat sampun
prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal manut yayu kurwaking gelong rusak ngor lan kesmo
Hei. Setyaki Aswatama, Aswasuta utama. Aswa jaran Suta anak utama apik, kowe anake jaran sing apik, bangsat elek kowe. Pat, bas. Ut, ha, ba. Doi, ba. Doi, tat, ba. Waduh mati aku.
Lah dalah, Kurawa padha mundur. Iki Jayadrata kang bakal magut ana pupuh. Anoman, Udawa, Setyaki. Ibarat wong negara pring aja kok pilih sing lempeng-lempeng. Iki dangkele adepono Jayadrata Ratu Sindhu. Ketandangan dening Udawa kelakon dadi ndok pengamun-amun kuwi. Oh. Aduh mati aku. Deh. Baladewa narepati duwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnane ora mring Dyah Banon Dinawi ing Paman Senguni kados pundi niki kok barisan Kurawa kepranggul kalian barisan Dwarawati? Kula nggih mboten mangertos nggih. Ning manut kabar saking telik sandi negara Ngastina, putra Dwarawati pun Samba Wisnubrata inggih badhe ngayunaken putri Njodipati pun Dewi Anantawati. Samba bocah parang Garuda inggih. Dadi niki rada abot sanggane.
musuh anak Janaka mawon pun abot lah kok ketambahan anake Ratu Ndarawati aduh ya. Nanging Paman Sengkuni ampun wasu melang. Kula pribadi ingkang badhe prapteng Jodipati nembung dhateng rayi kula pun Werkudara. Oh inggih, nggih. Kok kula radi pesimis. Nek ora dikuwati jampi-jampi karo umi-umike niki mboten jalan niki. Prayogi pripun carane tekan Jodipati luwih dhisik timbang liyane. Satemah Anantawati saged kaboyong mapan wonten Ngastina. Prayogi nggih mekaten. Sumangga nekuk penjalin. Ampun golek perkara kalian wong-wong negara Ndarawati. Segara tandang risang bayu siwire tungkul manembah angler boyo kuntap ing dadi iki cekak cukupe kabeh tekan Jodipati kepengin nglamar anakku si Anantawati. Iya lakar kasinggihan duh Kakang Mas Kang Rayi Madukara badhe ngindahaken tembung gandeng Wilugangga dalah Anantawati sampun gandeng lami. Kula jinejer Sudarma badhe nglamaraken Kang Putra. Duh kepengker paduka Kakang Mas ingkang dumugi wonten Madukara nglamar putra kula Manawati kagem Kang Putra Antasena. Sakmenika critanipun dipun walik. Kula ingkang anglamar dumugi Jodipati do Kakang Mas. Pun Kakang uga mangkono Dimas. Pun Kakang kraya-raya Ndarawati tekan Jodipati mung bakal ngebun-ngebun esuk udan-udan sore. Nglamar putramu putri si Anantawati bisawa kajatukrama kelawan anakku. Bocah parang Garuda Samba Wisnubrata. Pun Kakang Mandura wakil saka negara Ngastina Yayi minangka wakile Yayi Prabu Duryudana. Pun Kakang Arsa ndodhok koringinang jambe suruwe anakmu Anantawati kanggo putra Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Siadi aja kuwatir Anantawati yen kasembadan dhaup kelawan Lesmana ora bakal tiba ana parang curi nanging malah tiba ana kasur babut. Dasare si Lesmana kuwi calon ratu Ngastina Yayi. Iya, Werkudara sing bakal mutusi. Amrih adile kaya mangkene. Gandeng Werkudara kepengin duweni mantu kang kendel. Kang sarta kandel njaba jerone. Mula calon mantu kudu didu kasektene. Sapa sing unggul ya kuwi sing dadi mantune Werkudara.
iki bocah parang Garuda Samba. Samba kowe kudu ngalah. Ora bakal aku ngalah yen perkara iki. Sedumuk bathuk senyari bumi, nadyan namung sedumuk ambane bathuk, senadyan namung sak nyari jembare bumi, bakal tak totoi pati. Oh, tak kramasi epek-epek we bangsat Samba. Ah! Toblas anak angger Lesmana Mandra Kumara dadi gotongan. Ya sapa wae sing dadi calon bojone Anantawati, calone ra bakal slamet kowe. Sengkuni bakal ngungkih 1000 cara kanggo ngobak-obak katentreman dedhaupane pinanganten. Kula badhe kasembadan nyaketi gegayuhan kula Kanjeng Rama. Iya. Nanging aja sumbar mengko mundhak aber. Mungsuhmu sak banjure luwih abot. Mengsah kula sinten? Bambang Wilugangga anak Janaka. Ora kok ateges pun Rama ngentengke karo jeneng sira. Ning yen musuhe anak Janaka Samba bisa ngalahke bebasan graji angin mukir langit. Waduh, kula nyuwun pengayoman Kanjeng Rama. Aja kuwatir, tak cundhuki kembang Wijaya Kusuma. Samba ora bakal ngrasake lara lan ora bisa tumekaning pati. Matur nuwun Kanjeng Rama. Lah ngono. Kowe lah kok ngono mainmu Ratu Ndwarawati. Kowe ngalalne 1000 cara sing penting keturutan apa sing dadi karepmu. Aku sing dadi mase Anantawati ora bakal meneng nyawang lelakon iki. Dadi atur Kanjeng Rama Werkudara.
iku pantes sira gura nono ati sartane kabru Bongko he jiwa manding Loko. Oh ini ngendi cak bagus. Bima wang-wang kunta kumpul katang gedhe sayang gongkara gadanira mubat mati ing Antasena mlayu-mlayu gawe kaget ana apa ngaturi ketiwasan Pak iki mau Kakang Masamba wis bisa ngalahke putra Ngastina nanging bareng musuh tanding karo adiku Wilugangga Kakang Masamba dicundhuki kembang Wijaya Kusuma karo Wandwarawati malah iki mau si Wilugangga ditibani jemparing nganti kendang kapracondang mbuh urip mbuh mati Paman Janaka nganti keplantrang nututi kendange anake si Wilugangga. Iki kepiye, Pak? Wa Prabu Kresna nganggo cara sing banget culika. Antasena. Mara gagi tututana playune pamanmu Janaka. Konen bali ana Jodipati. Aja banget nguwatirake kendange si Wilugangga. Werkudara duwe cara dhewe kanggo ngrampungke perkara iki. Ya, Pak. Tak tututane playune Paman Janaka, Pak. Wejasena Jeliteng Kresna kakangku kepriye Samba sing kuwawa menangake sayembara iki bisa ngalahke calon saka Ngastina lan calon saka Madukara syarate kurang siji lho apa meneh sing kudu diwujuti Samba kasembadan rabi karo anakku Anantawati kalamun bisa goleki utawa ngupadi wujude kembang sing jenenge kembang Slaga Rahina kuduping wengi Melangkori
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren luwih dhisik ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya le Petruk leren nganggo ambekan luwih dhisik. Nggih. Ngendhoni swasana ketemu ning season gara-gara Pathet Sanga season 2 ana ing bagian entertainment ya Mas Petruk. Ayo. Dasare pagelaran wayang kulit ana ing sewengi muput utawa sewengi natas kuwi kudu jangkep utawa komplit, ceritane kecekel, lagon-lagone uga kecandhake ngono ya Dik Petruk. Nggih. Muga tansah ndedonga pinanganten kekalih nuwun inggih ingkang winengku kinep. Angin namidit milir Arum-arum lumrah pancaran sari angin namidit milir
ugek sadulita hemel-hemel lae. Kula ngertos duh kitaning penggalih ndika Ndara Janaka paduka sedih, paduka susah awit penggalih ingkang putra Bambang Wilugangga ingkang kendhang kapracondhang. Paduka sampun ngupadi dhateng pundi murcanipun Kang Putra, nanging ngantos sepriki dereng wonten titik temu baya dhateng pundi papan panggenanipun Bambang Wilugangga. Den lelakon menika adile dilakoni, panandang adile mung disandang. Mang pasrahke dhateng purbaning dat ingkang murwing dat. Semar percaya Gusti bakale paring pitulung dhateng umatipun ingkang mapan wonten garising bebener Den. Paman Janaka aku sing teko paman. Sorote pandam sumulong amadangi cro pasare yang ngenani wadono katon remu-remu kalingan ngangkrangan sang diah manah engkung sumungkam guling sang kakung rerepo alon kuwo sira babuk nyanyi eman berantik brang toyayi ulun tadah runtik Antasena kang teko. Iya paman, Paman Janaka, aku ora maido yen paman dina sak mengko lagi susah. Awit rumangsa ora bisa ngrabekke anak. Isih ketambahan adikku Wilugangga kang kendhang kapracondhang embuh tekan ngendi tibane. Antasena iya. Lah banjur Antasena merpeki marang pun paman duwe sedya kang ngendi? Ngene ya paman. Aku wis ngerti kasunyatane. Endi sing manggon ana bebener lan ngendi sing manggon ana luput. Dina iki paman kapurih bali ana Jodipati. Aja mbok bacotake anggone Paman Janaka goleki ilange anakmu Wilugangga. Rama Kyai paring dawuh ilange Wilugangga iki mung sawetara lan bakale bali nggawa wiwara kabagyan. Rama Kyai dhewe uga duwe cara kanggo ngrampungke perkara iki. Ayo bali Jodipati paman. Iya Antasena iya. Yen pancen kaya mangkono ayo enggal bali ana kasatriyan Jodipati tak dereke Paman Janaka.
Tata Pandhawa tata Gadewisaya Ngendriyaksa Sara Maharupa Pawana Bana Margana Ladalah durung suwe lakuku saka kesatriyan Jodipati lah kok kepapak ana wujute Nalendra Apaes raseksa nderek tepang Gladiwana Sang Prabu sinten jejulukipun wingking kula saking negari Kacakra jejuluk kula Prabu Kirmira paduka sinten Raden warangka utawi pepatih Ngastina kula pun Sengkuni Sang Prabu oh Patih Sengkuni lakar kasinggihan mangiriyin niki yok dampyak beto barisan segelar sepapan ingkang sikeping gegaman paduka badhe dateng pundi kula badhe ngupadi satriya Jodipati Siwerkudara kok madosi goleki Siwerkudara perlunipun badhe kula pejahi awit kula badhe males sastra wirang sedanipun Kanjeng Rama Sudarma kula Prabu Baka ingkang duk kepengker ingkang nyedani nggih Siwerkudara menika lah kok tepak lelakone tumbu oleh tutup kados pundi Raden Patih nek sampeyan badhe mateni Werkudara tangeh kelakone mergi sakniki Jodipati nembe kebak sanak kadang lan mitra awit Jodipati badhe ngawontenaken pahargyan mantu miturut kula lho nggih kula nggih dereng ngertos calone manten lanang niku sinten kula nggih dereng ngerti sampeyan pados pawarta riyin sinten calon mantene lanang sapa calon mantune Siwerkudara menawi sampun cetha mantene lanang nah sing sampeyan pateni mantune Werkudara dhisik mang pateni calon manten lanang yen calon manten lanang mati Werkudara mesti ngenes sing dadi pikire krana ditinggal mati mantune yen wis ngenes pikire ora wurunga Werkudara bakal mati mekaten Raden Patih inggih namung kanthi srana menika paduka Sang Prabu Kirmira saged nyuwargakaken ingkang rama dalah matur nuwun Raden Patih badhe kula upadi calon mantu Werkudara hati-hati lho Nger anak Prabu Mudyar meh rahina semubang yuwang aruna kahadine traning anggorapuk sabdaning kukila ringkani goro kageter niki dung haningkung lir wowo sing binibanca aduh Bathara Gung amurwa bumi
ngaturaken gunging panuwun dumateng Kanjeng Eyang Gangga Pratala ingkang sampun ngusadani kula satemah keng wayah waluya jati-jati temah nirmala. Iya Wilugangga, tiba sepadha-padha. Anakku bocah bagus Wilugangga, piye larah-larahe nganti jeneng sira bisa kendhang ana papan kene. Kanjeng Ibu Dewi Ganggawati, sekawit kang putra nderek sayembara sinten to ingkang unggul ing jurit saged hangukup Dewi Anantawati putranipun Wanjadipati. Sajroning perang tandhing kula dipun tibani jemparing kaliyan Kakang Mas Samba pramila ngantos kendhang dumugi papan mriki. Anantawati, aja kok arep-arep banget ya kulup. Bener jari ibumu, Wilugangga, aja mbok arep-arep amarga siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat pangkat lima donya kapurba marang panguwasaning Hyang Mahanasa. Yen pancen Anantawati dadi jodhomu, tak kira ora bakal kurang dalan. Makaten Kanjeng Hyang. Iya, Wilugangga, dina iki jeneng kita ndak perintah baliya Anandjadipati. Lan aku bakal titip wujude kancing gelunge Raden Werkudara. Kancing gelunge Raden Werkudara iki ilang nalika mbiyen Raden Werkudara linaropake para Kurawa ana sajroning samudra. Satemah kancing gelung iki ndak temu, mula balekna marang sing kagungan. Ngestakaken dawuh kancing gelungipun Wanjadipati naminipun menapa Kanjeng Eyang? Kancing gelunge Raden Werkudara wujude kembang. Jenenge kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi kaya mengkene wujude. Amara pamoreng suksma Sinuk maya winah yahing ngasepi Iki wujude kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi. Nuwun inggih Kanjeng Eyang, kembang iki bisa megar, ning sing bisa megarake ya mung sing kagungan. Kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi iki yen wis megar rupane abang ireng kuning lan putih. Lan sing tengah awarna ireng, warna iku nggambarke kadang bayu. Sing ireng manggon tengah kuwi Raden Werkudara. Kang putih ya kuwi Begawan Anoman, dene ingkang abang ya kuwi Ditya Kala Jajalwerka. Ingkang kuning Gajah Situbanda. Balekno kancing gelung iki ya kulup. Kembang Slaga Rahina iki mesti ana gunane. Tarawaca dawuh pangandika paduka Kanjeng Eyang keng wayah nyuwun pamit. Ya ngger tak balang puja pangestu muga handayanana keslametan. Kanjeng Ibu Ganggawati, kula nyuwun pamit duga-duga kinawati ati aja nganti keriyon nang. Monggo gandhining tumuwuh salami mong awasiling kados pundi Rama Dewaji
Syarat angka kalih kedah mujuti kembang Slaga Rahina kudu ping wengi. Kuncung ngantos gelung samba nembe mireng menika. Kembang kok jenenge Slaga Rahina kudu ping wengi. Samba. Kula wonten dawuh. Tak kira Yayi Werkudara dhewe kuwi ya durung ngerti sing wujude kembang mau. Kuwi mung neter sepira anteping tekate Samba anggone si Samba ngatonke tresnane marang si Anantawati. Lajeng kedah kados pundi Kanjeng Rama? Mara coba kembang Wijaya Kusuma kang dak cundhukake ana mestakamu nalika Samba perang tanding kelawan Wilugangga balekna marang Kanjeng Rama. Kembang Wijaya Kusuma bakal tak sulap karben beda wujute. Yen kaya mangkene ira wis ora kaya kembang Wijaya Kusuma. Kresna panggah ora kurang akal. Ayo kembang iki nggah dipasrahne Yayi Werkudara. Sumangga Kanjeng Rama lewat tepining lepen kang bening banyune muga-muga gegayane Samba bisa kasembadan anggone dhaup kelawan si Anantawati. Tumaling si cincin kuling jagone kuro ane analungi Latangkan pancine bos dadak enjang Rimpang panjerina mencolong berenang aja Keprojen ayu tumandang makarya Tumaling si cincin kuling jagone kuro ane analungi Latangkan pancine bos dadak enjang Rimpang panjerina mencolong berenang aja Keprojen ayu tumandang makarya Saritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman wis kinodrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa mbok menawa Anantawati dadi jodhone anakku Samba ketitik Samba wis bisa mujuti syarat angka loro ya kuwi kembang Slaga Rahina kudu ping wengi Werkudara coba kaya ngapa wujute enggal wulana Samba. Dara kembang Slaga Rahina kudu ping wengi iki wis bisa ndak wujuti. Kapan putraku bisa enggal dedaupan karo anak Manantawati? Sabar sawetara, petrek-petrek sapa kae? Paman Janaka, kae lho anakmu. Wilugangga wis tekan Jodipati. Ya jagat dewa Bathara anakku bocah bagus Wilugangga kang wis timbul. Nun inggih Kanjeng Rama, kula kindang ngantos dumugi wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Gangga Pratala. Dalah Kanjeng Ibu Ganggawati syukur sekedhi jumurung nang. Kanjeng Wanjadipati, Wilugangga piye? Kula dipun titipi Kanjeng Eyang
wujudipun Kancing Gelung kagungan Kanjeng Wanjadipati ingkang ical wonten samudra rikala paduka Kanjeng Wa dipun loropaken kalian Sata Kurawa. Kancing Gelung menika winastan kembang Slaga Raina Kuduping wengi. Coba kaya ngapa wujude? Loh. Adalah piye kuwi? Kembange ana loro sing bener sing endi, Pak? Wilugangga, kowe aja ngawur. Kembang Slaga Raina Kuduping wengi kuwi wis kasil tak regem. Kembange dudu sing ndok gawa kuwi. Aja padha geger. Kembang Slaga Raina Kuduping wengi kuwi bisa megar. Sing bisa megarake ya mung Werkudara pribadi. Tak pujane kembang loro iki. Sedakep saluku tunggal risang Werkudara nyuwun daya kekuatan dumateng Sang Hyang Bathara Bayu sedyaning karep arsa megarke kembang Slaga Raina Kuduping wengi. Kembang kang den asta Bambang Wilugangga megar biak. Kembang kang den asta Raden Samba bali wujud sekawit nenggih kembang Wijaya Kusuma. Kembang sing digawa Samba kok dadi Wijaya Kusuma. Glitheng Kresna kakangku. Sejatine aku wis nampa laporane Antasena. Nalikane perang tanding sayembara anakmu Samba kok cundhuki Wijaya Kusuma nganti bisa ngendhangke Wilugangga. Syarat angka 1 kok lakoni nganggo cara sing culika. Bareng mujuti syarat angka 2 kok baleni nganggo cara culika maneh. Pusakamu Wijaya Kusuma kok sulap dadi kembang sing beda. Apa ya ana Ratu Titis Wisnu kok duwe pusaka wae kok ora dienggo kabecikan nanging malah kanggo nuruti kareping anak sing babar blas ora duweni kewanen. Pripun Kanjeng Rama? Ayo bali Samba, Anantawati ora usah kok arep-arep. Anantawati, dina iki wis tiba pestine kowe dhaup karo Wilugangga. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Wilugangga kula wonten dawuh. Ibarate aku titip getih setetes daging setampel balung sak ceklek. Mbak Yu Anantawati tak titipke marang kowe tresnanono kaya kowe tresnani marang awakmu dhewe. Anantawati kuwi anakku pupun mergo aku dipasrahi karo Bathara Bayu. Sejatine Anantawati kuwi pralambang wahyuning kamulyan. Daraja Dipati lapor, Petruk mlayu-mlayu gawe kaget. Dateng Jawi wonten Ratu Buta Barang Amuk. Ratu saking negari Kacakra naminipun Prabu Kirmira. Putranipun Prabu Baka ngancam ngincim Bambang Wilugangga. Nek iki musuh aku.
Priya gedhe dhuwur Werkudara. Aku sing mateni bapakmu biyen. Weh, iblis Werkudara. Kowe jare duwe gawe mantu-mantumu kon ngadepi aku, njaluk susulke bapake neraka jahanam kowe. Ah! Hey! Sing peteng sampun padhang, ingkang ruwet sampun udar. Paduka Ndara Bimasena anggenipun dipun titipi anak pupun kalian Hyang Bayu. Wujudipun Dewi Anantawati ingkang dados pralambang utawi prasimbol wahyuning kamulyan. Dipun dhaupaken kalian momongan anakipun Ndara Janaka nuninggih pun Bambang Wilugangga menika sampun pas, sampun trep, sampun jumbuh Ndara. Wahyu kamulyan ingkang dipun dhaup kalih Bambang Wilugangga prasasat kalian dedhaupanipun Kang Mas kula Kang Mas Khairul ingkang sarta Mbak Yu kula Mbak Yu Rosi sageta manggih dumateng wahyuning kamulyan, wahyuning katentreman satemah dados keluarga ingkang ayem kang sarta tentrem Ndara. Ya Kyai Semar.